Wih rek, ketemu mana karo aku. Saiki aku kate bahas tentang gaweanku bendino. Jadi ya wis gaweanku bendino iku mangan turu ngising sekolah. Kadang lek preyan yo iso dolen. Jadi sepurane wis beberapa hari wis gak iso nge video. Kali aku wingi ana acara mantenan nak luar kota. Oh wis gak iso nge video rek. Ya wis saiki langsung ae. Apa gaweanku bendino iku mesti contohnya kok ini. Nah, ya wis kok ngono iku ya. Kadang mari kaos kakian iku langsung budal sekolah. Kadang yo misalnya ngono yo, kadang yo HP-an to yo sinau bengine. Kadang lek HP-an yo kok ngene iki ya. Sing kesiji HP-an. Pangan. Main arek dolanan sliter iyo iki. Ya iki sing gedhe iki. Wis ana BBM iki paling. Tak deloki sih. Ya ana BBM iki. Ya wis ngapik jan ben game-game. Lanjut dolen sliter iyo maneh wis. Iki sing gedhe pangan enak iki. Sing bener-bener gedhe. Wis mari wis. Sing keloro sinau. Oh iya paham. Oh iya wis. Ya siapa? Ya wis kok ngene iki ya, ngene HP karo sinau. Ya wis ketokane iku wae tuku video tuku aku. Ojo lali kei like, comment, share, dan subscribe. Mulai kon misalnya subscribe kon oleh video-video anyar tuku aku. Kok bayangno, kon amente subscribe tok oleh video mana tuku aku. Wis kon gak lapo-lapo men delok tok ae. Ya wis nang subscribe ben saiki. Nanti sorry gratis gak bayar. Ya wis oke lah. Bye.